pecat. Gejala ini iso lho. Aku ngomong bisa lagi gejala malah ra gojek. Gejala padahal jantungnya diringi. Tak ring dandut apa campur sari. Lah gagas. Pati udah gak ile Gusti Allah sing betul. Ya ta? Wong ora ngerti jalan pati lho ngerti to. Ora isa ilahi. Loro telu papat yo. Dunia sini bertelu. Iki yo. Siji rezeki jodoh patimu telu tok dunia sini. Kowe nang kene nang ndi gak golek rezeki to ya mesti to. Bojone. Yang korek. Niki 5.000. 5.000 golek rezeki melu bojone mau sapa mau. Siji loro telu papat 5.000. Lah iso meleset. Kowe meleset to. Bae ngono meleset yo. Kowe meleset dek mburi no. Meleset to, Bu. Oh, mburi. 10.000. Ini 10.000. Ya samurat ini. Ini selimanya lah. Astagfirullah batu itu menggah ora metu. Wale mangan watu. Wale ora metu. Nanti tede lemut darle ini. Cawane. Mana? Sebentar. Ya. Ada. Aluran kok. Kamu pun dua Mas nang duwe. Gaji. 5.000 siji. Sepeda apa? Loro. Telu 5.000. Nyo. Langsung. Mangun telu, nyo. Mangun telu mana? Oke. Ya gua. Wah, kurang kayak iya. Gua piye? Kurang itu larang. Gua. Urung. 15. 5.000 tiga ngacung. Ambil aja Pak. Oke, tak bisa. Motor mancer atau balapan? Mana pucuk dong sarapan itu? Bismillahirrahmanirrahim. Lamune. 20.000 satu dus. Kamu gede Mas Le. Lalu jangan kali kasar. Masih ya Mas? Nggih. Masih Mas. Bang 100. Jangan kasar. Kompone. Korek dhewe. Mas ora wis. Ora. 5.000. 30.000 oke. Ada. Loro telu aku dodol tak nggo santen urip. Kowe. Duit ora butuh ora. Duit ora butuh. 31 loro telu 4. 1 loro telu 4. 1 loro telu 15. 1 loro telu 4 20. 1 loro telu 4 selawe. 1 loro telu apa 30. Sampai Mas Wida. Sampai siji. Bensin deh. Apa mana? Bensin. Bensin lu. Bensin enggak baik Mas. 5. Ini 5.004 siji loro telu 4. Ki kene. Kompo. 4. Ora 45.000 besar ya. Ayo 5.004. Mas turun. 5.004 mana buri? Kan, bae mlawe kerupuk, ayam yang remuk. Anjane gawen serga wong cekak-ceket tak dolar. Tapi anak gua penyakit kabeh iki. Cacet. Ndang dom kabeh. Dom siji. Lah begiok sampe. Iki korek. Ora anu yo. Kabeh. Kabeh 10.000. YouTuber teko, YouTuber Auto metu kowe. Matiran. Kayaknya mau jauh sih. Bapaan urut gondeli ngene wae agara. Pak gondeli wae. Tapi dari sini. Oke. Rumah itu. Rumah edan lho. Edan. Semua peringatan. Semua asal ngamuk. Penting 2.000 kuwi 2.000. Lampu 75. 75 cadut. Si tak hitung regane 75. 70 swita 50.
15 Pak. Sek sapa mangung. Lewu. Memang mbok nganti ngaceng rambut. Cenge yo. Cenge. Dengan-dengan aja. Nah, Raisa ya Raisa tok gobat kabeh lu ngene iki gobat kabeh. Kabeh cagak gatel kan. Lalu bulan banget. Mana potongnya sih, Mas? Mas, potong dhewe. Potong bar separuh wae. Yo. Cangkake stand Betul sih. Pasar ae apik. Tak 50 30 selawe loro-loro enak. Repotong 50 45 40 bayar. Kamus. Jimat kamus kali mosodo. Pintu kayu jendela kaca. Bojone ayo bejane kanca. 100. Dadah Mbak, dadah. Sopo iki? Lah bojone malu kok. Nesu piye nek bojone rane tak dadah nesu. Ngantuk. Pasar apa? Ayo. Mandok turoke wong. Mandok tekoke. Bukan bola, Pak. Sawet. Kalau lu tekan gane ya. Sangka jangan ya. Perempatan dah hitung 45 40 30 rumah wis. Jangan ini loro selawe Bu. Nya untuk kan wis. 15.000 ae. Bojone 15. 15 kilo lah dibungkus 20 nyala wis. langsung ngomongin lo. Bola kene bola. Bayar tang pengawan, bayar tenan. 20 ya 20 kok 20 mana? Kita pecah. Alun-alun banget ya. Miring. Jalan setruk ya. Miring sih. 20 mana miring sih? Satu Mas. Oke 20 Bu. Biji Mas. Satu lagi, dua lagi, oke. Mas HP, juga. 30. 20 mana? 20 mana? Oke, di 100. Iso ya, barangnya kari. Bisa 30.000. Bisa 80.000. Didol meneh tukunya ngono ku gak ada 1 juta. Nek ana sing gelem. PC. Mau gawe panas ae. Ya ketenge ya. Ora masane diloro tak tiri barang. Aku ora tegel ya kanca lara kok. Enak ora kuwi. Tak dungake lah kuwi wong itu tekono. Arai. Arai nyama, Mas. Arani lho. Bojo entuk jare. Ake bojoku yo karo 5 menit jaluk nek. Tapi ya. Lah gak dulu. Sama lho. Balik 30. Coba sabar ya Pak. Bar meli-meli emosi ta Pak. Masa nono asam urak punek kumat ya toyong-toyong. Aduh. Dite ketemu yo. Aku nang tak pe. Tak pe. Aku mesane. Lah kowe tegel ya ngene iki iso barang. Nek tegel iso lho. Kowe tegel terserah nih penyakitmu ora mari-mari ora ngopo. Mangan enak, ora ngombe legi mulai bisa ngoni. Enak itu ngoni. Kita kalah 5 penyakit. Betul lho. Ngombe legi Mana loro? tangane Karena apa nang. Kene lambune jera kene. mana? Lah sing nama anake sak umur. Anakmu pira, Mas? Anakmu pira? Lah buri ta. Oh, bojone. Kene lambune kene. Oke, loro lampu lo. Harus gojek ya, Mas. Bocah Mas. Birane pundi, Mas? Ngono. Pundi? Pati nak nyendih lho. Pati jara Jepara. Karo kene ora. Oh, lah kok dugi mriki Mas jene. Arep foto. Pati. Arep foto ya, arep foto kuwi mau. Pati tekan kene kok. Arep foto Lah ya aku arep foto Mas. Iya, Mas. Ojo sore mlebu. Kok gak anakmu pira Mas? Telu iki. Ngoni. Loro. Sangone kabeh. Bakal nutro. Nyeket ae. Jangan sakit apa? Sawah sakit-sakit. Beli yang baik ya. Kata saya ra jauh kene apa biji yo jebule apa. Ada sukses ya, Dik. Satu. Wih, habis minyak solihin. Wah, dijam Mbak Yuni ya. Lagi ini tunggal ya. Jas. Punaan. Ya paling enggak 100 ah ngono. Aja mandang duwite mandang dongane.
tak kei satu tak dongae elek gelem kowe. Wong sampeyan kabeh termasuk aku tak dongae sik ta kae. Amin. Amin. Rezekine. Amin. Ibadahe. Amin. Rezeki kalal barokah. Amin. Terakhir-terakhir nenggo ngamal jariah. Amin. Jamaah. Oi. Jamaah. Oi. Lila. Mana suaranya? Oi. Mana bola sini tinggal di. Bukan Bu. Tinggal di sini. Kursi goli ge. Iya goli ge. Apa engko kok Kayak pucet. ora ngali bapakmu dhewe ngono ta. Lading ora tahu lading. Sampeyan loro belum mana? Bener yang pedian. Baru ngene iki, ganti liane ya. Ganti sik. Ane Bu ae. Ane Bu. Oh, request ane Bu iki jalan. 100. Oh, yang luasnya gede setengah 100. 10.000. 10.000. Ora entuk duite. Suwen. Lho duite ndi mau? Lah. Aku sih. Oh, barangnya kelewat duite. 10.000 mana? Dipah. Danan kok kae. Mainnya. Yo apa ra cek-cek. Kon delok ora cek-cek delok ora temenan. Ayo bojone sapa aja. Sama tau. Wae o. Alah yo. Cici wae. Betul. Ditekani bojone ae. Ya gur tekok lah. Aku jare wong ngaji mbok karo telesep nang iki tetep ngerti lah. Nggih. Mbok nyaleng semut tetep ketok. Ya ketok. Apa ngaji iki sikile tak ketok kok. Ambune warang ya ketok. Padake ketes. Cara mikir. Ayo bener kamu denda ora. Ya. Kowe sikile mlebu. Sopo lah mana? Ya. Eh. Sopo tiru-tiru njogo. Kurang 1000 ya Mas ya? Berapa kurang? Kurang 1000. Kurang 1000. Ya, saya ubah. Oh, aku tenang kok. Bu, aku paling kapan bayi ngono. Wong go permen. Bukan tadi. 10.000 kan apa masih satu? Saya loro kayak Tunggu susu. Oh. Pompa ajaib. Wah, Pompane ngene. Shoot. Nang di tengah. Shoot. Buka sithik. Jas. Tak. Wah, 5.000. 5.000. Kowe ra mikir lan nek iso ape berlair tok. Wis biasane. 20 50 gantilane tok iki 4,5 iki nek. Rek tolarmu ya. Aku larmu dawane sepiro? Dawa ndi tolarmu? Cukur. Dawa iki tolare. Menamu ger 13,5 gleleng. Amul. Selawe. Pokoknya masih dari Pati. Wongnya malim. 65. Kene wae. 60. Kowe wong ndi asli? Ora asli ta? Alamat yo. Anu apa KTP palsu? Mosok KTP palsu gore. Foto daging nang. 45. Suweran nyanding lali rasane. Terus surat nikah barang diteliti palsu ora. 65. Senengane kok. Senengane ngurek-urek dokumene wong liya. 35. Selawe 20 malah 10.000, Bro. Ayo 10.000. Gelem banget no. Oh, kagak. Oh, Rasakan ndi? 10.000 mana? Oke, ame tahan ke mo. Oke, ya. Ya. Siapa lagi mana? 10. Nanti cewek lah. 10.000 mana? 10.000 mana? Oke. 10 mana? Guri. Anak ya. Manggane temu di masak nih. Ini yang kene. Istrinya manggane masih tuh. Oh, istrinya sih. Lah bojomu ra dijak. Jangan ana bojomu. Aku pengen kenalan ra dijak.
Apa semlang seneng karo aku bojomu ya. Ngomongane pisan-pisan ora apa-apa. Apa iki? Tang 100. Jenenge tang kelici. 100. Tang kelici 100. Tang merek gigan. Artine iki apik 90.